Aku kepake Mojopahit mau doro. Gusti Patih. Wis cukup ngadeg. Pangapunten ngaten Gusti Patih. Heeh, ngadeg wae. Pangapunten pun Banjur apa darunane kanthi kowe keplayu kaya ngono kuwi mau. Gusti Patih Madara. Parmo. Yo. Nggih. Kula nembe kemawon. Nggih. Kalian calon bojo kula kemlaku. Sak tengahipun Pategalan wonten salah setunggalipun kenging dipunmestani menawi menika tiyang kok pasayanipun niku kados kewan. Menika gegeri sanget Gusti Patih. Piyambakipun badhe nyuwun bojo kula, calon bojo kula Lasmi. Nanging nggih kula kumpul nek katresnan kula. Lajeng ngantesaken pendak sirah. Nanging Gusti Patih kula mboten kuwawi nandhingi kidayahipun Joko Mercu. Kula pantes. Kowe kuwi sing ngoyak-ngoyak bocah sakloron. Menika bener. Aku sing ngoyak karo bocah sakloron kuwi. Terus Perlune kepengin tak nggo tajah kala mangsaku. kowe kuwi sapa jenenge? Aku Joko Mercu. Diwanohake aku kepake Mojopahit mau doro. Bapak Kowe krungu jenengku kowe ngaras kepadaku. Ana apa Joko Mercu? rikala jaman semonten Iya. kula diwakasi simbok. Kepiye? Sapa wae yen ana sing ning pengarepanmu iku bakal padha kala mangsamu Joko Mercu. Angin yen ana salah sawijine pawongan sing kang aran Patih Maudara, aja sepisan-pisan kowe wani karo Patih Maudara. Ngono. Menika Kowe melinging simbokmu kang kaya ngono. inggih Joko Mercu. Atasen kowe kuwi senajan to tenggak-munggak aranmu kebu mengisor isih wujud jalma menungso. Apa ya ana to? Menungso kok mangsa jalma menungso. Mulane ini wae, Joko Mercu, kula randene aku iki ngayahi kewajiban nyirep kowe ing Dardah. Kang saka ing Kadipaten Grati, kowe tak suraya. Yen kowe bisa ngendarat Adipati ing Grati Bandar Subali, kowe kena nadah kala mangsa pawongan kang saka ing papan kono. Lah, mengko kowe jumeneng Adipati, yen wis tak aturake ana rasa jain, sinuwun Prabu Brongadiyuda ya. Bapak Patih Maudara. Iya. Yen mengeten kula nyuwun pamit Ya sing ati-ati ya. Kabeh iki kudu nggunakake akal. Anggone nyampe kowe ing Dardah ning aku pikantuk gawe yen dheweke bisa nyirep Adipati kang saka ing Grati. Sapa kuwi Galio ana ing selamat sanget. Matur nuwun. Ayo Patih. Ayo Kakak. Namah
Aku Joko Mercu. ngomong tenan. Kosok balene. Sopo kowe? Ora loro telu saiji panjenenganku pengayoman ing Kadipaten Dadi Bandar Subali. Saya mangerteni Bandar Subali jingkrak dumate. Apa satine? Bandar Subali. Ana apa Joko Mercu? Rungokke. Satenane aku tekono ing Kadipaten Brati. Kepengin goleki sing jenenge Bandar Subali. Nek wis adu arep karo penyaku Hadipati Bandar. Yen wis adu pengarep bakal tak rangket tak sowanke ana ing Mojopahit. Bandar Subali. Bandar Subali, aparat kowe aja mlayu.